jambu keliru randu I love you kepada Ojo singgolan. Awas supaya bisa kelakon. Ayo yo tekan dikarepake ojo moyo ojo ngecek kowe ojo ngesuk aku ora nubruk. Sekali lagi. Yuk.
Awas reme sing sisep. Ayo yo. Tekan dikarepake aja kaya aja ngike kowe aja aja aku ora senggalan Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Lho, anakku sing ndak tresnani limbu. Iya, Mak, piye? Ora ana tembung sing luwih endah kang kudu diucapake kejaba mung puja lan puji syukur kunjuk ngarsaning Gusti kang murbing jagat ya, Nduk. Ngono ya, Mak. Heeh. Sebabe apa? Sebab awake dhewe isih diparingi kenikmatan kang wujute kesehatan. Becik kesehatan lahir uga kesehatan batin. Mokal tanpa nikmating pangeran kuwi kabeh awake dhewe bisa kumpul seneng-seneng tirakatan ana bengi iki, Nduk. Iya, Mak. Heeh. Angka loro ora lali sholawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu alaihi. Tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah Baginda Hasan Baginda Husain. Iki sliramu ayo atur, Nduk, iki acarane hajate apa? Iya, Mak. Ing rikalenggan iki adicara ngawiti mapak sasi utawa taun baru. Oh, ngono. Tegese awake dhewe sakloron ning kene diundang. Diundang saiki iki wis beda karo diundang sing biyen, Mak. Bedane diundang saiki karo diundang biyen piye, Nduk? Saiki iki jamane wis virtual. Heeh. Tur jaman virtual iki ya mbutuhke sing jenenge kuwi sumber daya sing bisa dijagake. Tegese ngene. Piye? Aku lan kowe iki diundang rene iki diundang dalam virtual adicara syukuran saka Rumah Makan Lumintu Malang sing dipandegani dening Ibu Sintia Jasi ya. Oh, ngono. Terus iki yo ngiras-ngirus mengawali tahun baru. Iya. Heeh. Muga-muga wae to, Mak. Wayangan iki gek ndang dal-del. Iya. Pandongamu ana ing tahun 2022 iki ngono ya, Nduk. Iya. Lan dongamu menyikapi apa kuwi pandemi wabah iki piye, Nduk? Ana ing pandonga ing 2022 iki piye? Ngene, Mak. Piye? 2022 minangka taun anyar. Muga-muga awake dhewe kabeh bisa luar saka wabah penyakit iki. Amin. Kang kapindhone ya, Mak. Piye? Ya kuwi ngurmati kabeh saka instansi pemerintahan lan para masyarakat. Ayo pomo digiyakne kegiatan ya ora apa-apa ayo ndang dilakukan. Mbok seniman iki saiki kabeh wis padha ngempet. Ngempete ora pengen duwite, ora pengen bayarane, ning pengen berkesenian. Heeh. Kowe ngerti apa ora seniman kuwi kaya mental. Instinge kuwi kudu ndang ditokne utawa cara tembung-tembunge Raden Jaya Anggada mau ki seniman ki ya kemecer, ngerti ora? Oh, ngono. Ya, muga-muga wae, Mak, enggal paripurna anggone wabah virus COVID-19 iki. Amin ya robbal alamin. Baleni ana ing ngarep ya kuwi rumah makan sing dipandhegani kelawan Ibu Sintia Jesi. Iya. Rumah makan sing jenenge Lumintu to, Nduk? Lumintu, Mak. Lumintu kang mapan ana ing Malang. Iya. Dadi awake dhewe uga ora ana salahe, ora ana lupute, uga ndongake marang rumah makan terkait. Mergo iki wayangan virtual persembahan dari Rumah Makan Lumintu. Ayo, dongamu nek kepada Rumah Makan Lumintu piye?
Ya muga-muga kabeh wae rumah makan Lumintu sak jajarane sak pegawene kabeh. Amin. Bisa ngrembaka lan raharja rahayune. Heeh. Sesuai dengan namanya Lumintu. Heeh. Tegese ora tau sepi. Heeh, rezekine terus Lumintu. Rezekine terus Lumintu sik ana wae lah nek wis sukses nanggap wayang meneh. Heeh. Mergo arang, Nduk, sing sipate apa kuwi perusahaan sing non seni ya toh ning gelem nanggap wayang ki jaman saiki arang apa meneh keterak corona. Heeh, bener. Luar biasa bengi iki lain daripada yang lain. Dasare Ibu Cynthia Jessi tumrape awake dhewe sak keluarga besar Asta Brata Entertainment ya dudu wong liya ya toh. Wis mancing dadi sedulur. Mancing dadi sedulur. Heeh. Buktine bengi iki ya disembadani, heeh toh. Bener. Jarikmu karo jarikku padha. Padha. Heeh. Jarike penabuh padha. Padha kabeh. Kecuali sing ngendang mergo ora muat. Ah iya. Ora wong kae mau ki tak kongkon ngene, sing ngendangi aja kuwatir, jarike isih akeh. Jarik loro ki dadekno siji ora apa-apa. Ngono. Dadi ben kaya barongan ngono kaya gliyah. Iki korban corona ya toh. Iya, piye Mak? Iki kan wis lumayan stabil, tegese menurun ora kaya sing wingi-wingi. Nah, iki wayang virtual juga tidak virtual sepenuhnya, tapi yo memberi angin kepada penikmat dan penggemar seni sing katuran rawuh ana ing sanggar Asta Brata. Ning tetap menggunakan prokes. Ayo, iki mau yen ora kleru sapa wae Nduk sing do rawuh, Nduk. Asline tembung ngene iki no dhisik-dhisik antakon asline. Piye? Aku ki arepe ngono sapa wae Mak sing takon. Lah kok kowe sapa wae Nduk ngono. Saya bingung. Ngene. Ngene. Sapa wae? Sing jagongi sampeyan to, Mas. Sing rawuh, heeh, aku mau sing jagongi para penonton utawa para tamu ingkang lenggah wonten sanggar Asta Brata. Betul. Wiwit sing paring pangestu sing pertama ya kuwi Bapak Ketua Pepadi, Om Partono, ome awake dhewe, ya toh. Sing kapindhone uga ana Pepadi. Sing rawuh mau aku katone Pak Bambang Her ya rawuh. Perwakilan saka senior Pepadi Nganjuk ya, Nduk. Ya Pak Bambang Her, Pak sapa kuwi Titut Harjunadi. Ya rawuh kepareng estreni. Alhamdulillah wa syukurillah ing atase awake dhewe iki wayangane apik wae durung isih gliyak-gliyak wis iso diberkahi dening para-para senior ing pedalangan ya, Nduk. Mulane sing ati-ati oleh nyolahke gapit. Mergo sing nonton ki ya mudeng wayang, khususnya Nganjuk kabeh kuwi pendemen wayang. Luar biasa. Animo Nganjuk ki masyarakat sing seneng nonton wayang ki akeh. Iki mau ya ditunggoni karo sesepuh budayawan saka Nganjuk. Sapa, Nduk, sapa? Mbah Somo. Oh iya. Mbah Sumadi. Ya rawuh dibagekne, Mak. Ya, wilujeng rawuh Mbah Somo. Kejaba kuwi akeh banget saka NU Nahdlatul Ulama ya rawuh. Sapa ae, Mak, aku kok durung patek apal. Iki Banome PCNU. Banome PCNU ya kuwi saka Les Bumi, Lembaga Seni Budaya Muslimin Indonesia. Oh ngono. Sapa ae sing kepareng rawuh. Iki mau perwakilan gitu. Oh, perwakilan. Dengkote Les Bumi. Sapa? Si Jenggot Naga. Weh. Sapa? Kuwi Mbah Jan. Oh, rawuh. Ya sak kanca komplit, Nduk. Mbah Jan lan sak kanca. Kuwi sing biyen awake dhewe yo main film. Aduh iki pokoke bengi iki tirakatan ditunggoni piyayi-piyayi ngono kuwi hebat. Iki mau gono Pak Soni saka sing rencange bapak niku lho Mas. Oh, sing ndonga pembukaan mau. Niku nggih bini sepuh saking Nahdlatul Ulama.
Alhamdulillah. Ngono ki awake dhewe iki dadi tembung sak tembung sing ngati-ngati. Sing ati-ati. Alhamdulillah. Mula Astabrata ki ora salah. Kita itu selalu dekat dengan ulama. Ada ki rombongane wong putih kok, Nduk. Allahumma amin ya, Mak. Iya, jarene sing bonang limbuke saiki Islam ngono. Rumangsane aku ki ateis apa piye? Nanging, Nduk, pesenku kepada sing padha rawuh karo sing menonton lumantar live streaming. Piye? Di tengah kasus corona yang sudah stabil atau tidak memuncak, kita tetap tidak boleh lengah, ya. Tidak boleh lengah, tetap waspada, tetap patuhi protokol kesehatan dari pemerintah 3M. Memakai masker, menjaga jarak, sitoke mencuci tangan. Yo sak bisa-bisa, jaga prokes, sak bisa-bisa sak dewasane dirine pribadi. Bener. Iki lumantar netizen yo akeh sing mirsani, Mak. Piye? Sapa wae nek awakmu nyawang, Nduk? Oh, ya akeh. Sapa? Ning iki sing lumantar WA saka WA-ku. Saka Mbak Tatin Titot. Memantau Mas Badar, iki matur nuwun Mbak Tatin. Ya, Gelem nyindani awake dhewe ya ampuh jane. Ampuh, Nduk. Ya ngene iki, sapa meneh? Lan wah akeh banget wis gak usah diwaca kabeh netizen. Tak bagekne muga-muga ya sing nonton iki tambah rezekine. Amin. Upama lho iki. Piye? Upama netizen sak mono kae utawa sing gatekne ning YouTube ki do urunan 1000 ngono ketok iso nanggap wayang. Wah iso, Nduk. Ya toh iso. Kita itu tetap bersyukur. Di tengah pandemi, walaupun jane pemerintah sendiri itu juga bingung ngatasi wong semono kae. Iya, mergo yang terjadi bukan hanya di Indonesia tapi seluruh dunia. Seluruh dunia. Nah, makanya pemerintah bingung, awake dhewe iki jane wis bersyukur. Di tengah pandemi tahun 2020 sampai 2022 ini. Awake dhewe babar pisan ora terlalu nemen jagake marang pamarintah. Bener. Ayo wis sak bisa-bisa sikut apa ibarate sirah nggo sikil nggo sirah, tetep fitrahnya seniman adalah berkarya. Ibadahnya seniman adalah berkarya. Tur ngene, Mak. Piye? Seniman ki mujudke mental udu gawean. Lah dadi awake dhewe nek seniman ora iso tanggapan, ora iso berkarya, aja nyalahne pemerintah, aja nyalahne sapa wae. Ning piye carane awake dhewe tetep berkarya? Zaman ki saya maju. Yen zaman maju angin ki ya saya banter. Saya banter, Nduk. Angin banter kuwi mung menyisakan pohon terkuat. Pohon dengan akar terkuat ya, Nduk. Akar kuwi pondasi. Mula saka kuwi nek dadi seniman ngaku aku seniman apa neh KTP-ne ditulisi seniman, profesi seniman. Lah kuwi kudu duwe mental seniman. Mbuh piye carane berkarya? Nyatane, Mak, nyatane. Ing corona iki yo akeh seniman-seniman anyar sing muncul. Nah, itu kan dibalik anunya, hakikatnya. Hakikate akeh artis-artis anyar sing muncul yo mbuh liwat via YouTube apa via Facebook, Instagram apa TikTok yo ora apa-apa. Yo kuwi sing jenenge seniman, Mak. Aja kuwatir ora iso mangan. Gusti Allah nyiptake cecek wae sing nemplek ning tembok. Kuwi mangane kewan sing mabur. Kuwi umpama dipikir secara logika ora nyambung. Ning dilalah Gusti Allah ngudratke ilate cicak kuwi iso melet dawa. Iya, bener. Tegese iki dibalik kuwi aja kuwatir ya. Kuwi mesti Gusti Allah nyukupi waton awake dhewe gelem jumangkah, waton awake dhewe gelem kumrembyah, Nduk. Kembali ke benang merah. Piye? Acara ing bengi iki pancen meriah. Iya, bener. Ya toh, muga-muga sak rampunge acara iki Rumah Makan Lumintu semakin sukses dan semakin laris. Amin. Selangkah lebih maju dan Ibu Cynthia Jessica paringan berkah, amin. Barokah, rezeki turah-turah, kathah melimpah, tur marang kebak marang barokah. Allahumma amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir.
Allah sesembahanku rintan lan dalu mong limang waktu kanggo mrasa mungkar lan nafsu aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu Sekali lagi Mas Bambang. waktu Yuk. kanggo mrasa mungkar lan nafsu mungkar lan nafsu Or. aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mong limang waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Nduk, Limbuk, awake dhewe uga ngaturake panuwun terima kasih yang sangat banyak dumateng Ibu Sumiati sekeluarga. Oh nggih, mau wis maringi Astabrata jajan sak mobil, Mak. Wah, luar biasa. Iki Ibu Sumiati sekeluarga adoh-adoh saking Blitar. Oh, saka Blitar adoh kono ya, Mak. Rene mung gawake ya to jajan-jajan semono oke. Nggih, matur nuwun lemah teles Gusti Allah ingkang paring piwales. Amin, muga-muga rezekine ya lancar. Amin, amin, amin. Pinaringan sehat lan panjang umur. Amin. Supaya iso ngestreni awake dhewe wong loro ya, Mak. Amin ya robbal alamin ya, Nduk. Nduk, Lanjut ya piye, Mak? iki sing dianti-anti Mm-mm. kudu wis dadi bukti ya kuwi Iya. awake dhewe menghibur pada malam hari ini dalam sajian wayang virtual ya ora dhewean. Oh ngono, Mak. Awake dhewe ya ngajak para kadang bintang tamu supaya ngregengake swasana ing bengi iki. Iya, Mak. Sik, Mak, aku takon. Piye piye piye? Sadurunge ngunggahne kancane awake dhewe. Betul betul. Iki kok cangik limbukan, mongko virtuali jarang cangik limbukan. Iki engko apa sewengi, Mak? Lho, gumantung sing nanggap. Heeh. Sewengi ora sewengi permintaane Bu Siti Desi sing penting ana limbukan lan goro-gorone. Wah, cocok kuwi. Cocok. Wis pokoke sewengi ora sewengi sembarang ning penting ana limbukan karo goro-gorone. Nek iso bar gara-gara tancep kayon. Setuju ora? Setuju ndiase. Iki ketoke bar cangik ya to terus metu petrokno apik. Apik engko. Yo monggo, Mak, piye kono? Ah, iki Mas Yuda Bakia. Oh iya, Kang monggo. Mijil saka Ngawi Heeh. lan Mas Andi TB Kang Oke. Mijil saka Tuban. Oke, ya. Kon menghibur masyarakat ning kene. Ya. Sing lumantar rawuh langsung dan lumantar YouTube Asta Brata Media. Oke, Oke, ya. ayo wayang minangka dadi kabudayan uga siar agama Islam. Heeh. Heeh. Monggo Mas Yuda kula aturi minggah wonten ing pepanggungan ya ta. NKRI harga mati, sholawat sampai mati, tobat sebelum mati. Monggo. Monggo Mas Yuda. Ayo musiknya Ya style. diiringi apa ngono lho. Mas Tris. Oh, iya. Wah,
uripmu selamat dunia akhiratmu. Wong Gusti Allah wae selawat selawat ayo selawat wong malaikat wae selawat kepengin sehat ayo selawat kepengin nikmat ayo selawat pengen syafaat ayo selawat selawat ayo selawat wong Gusti Allah wae selawat selawat ayo selawat wong malaikat wae selawat NKRI harga mati sholawat sampai mati bertaubat sebelum mati NKRI harga mati sholawat sampai mati taubat sebelum mati. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Alhamdulillah gayang. Alhamdulillah jan gayang regang dalu punika Astabrata luar biasa. Nggih, memang astagfirullah itu luar biasa memang. Astabrata Mas. Astabrata. Luar biasa. Mas Akbar karo Mas Badar ki piyayine ya pirsa sapa to dagelane. Cak Yudo kuwi terkenal sebagai dagelan Pondok Republik Indonesia. Wah. Mulane munggah solawatan lho. Asma kinarya japa Akbar. Akbar ki saka tembung gede, gede derajate dadi dalang kondang misuwur sak Jawa Timur, sak Nuswantara lan sak donya. Akbar. Amin. Mas Badar apa? Badar ki saka tembung al badru tegese bulan purnama sumunar cahyane nerangi semua kegelapan di muka bumi ini. Aku rungokno Astabrata rungokno. Mas itu dalam nek Mas Badar nerangi nggih. Nerangi apa metengi? Gak mesti, kadang ya nerangi, kadang ya metengi. Oh iya. Turunane PLN deh. Oh iya. Tapi kan positif nggih Mas Yudo. Positif. Akbar Badar. Akbar gede Badar wulan purnama daglane Yuda. Yu kuwi Rahayuda, kuwi Widodo. Rahayu kalis ing sambikala Widodo ora ana apa-apa. Bapake dalange jenenge Pak Mubarok. Panjenenganipun Pak Borak. Pak Barok. Mubarok. Oh alah, Mubarak kuwi jenang kudus. Kok jenang kudus? Mubarak kuwi tegese barokah. Barokah kuwi ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan. Amin. Kuwi Pak Barokah. Daglane TB. T kuwi telek, B bebek. Ora ana jeneng Islame. TB ora Islam blas. Yudo Prasetyo. Umpama dadi dalang hebat Ki Dalang Yudo Prasetyo. Ki Dalang Akbar Siswa Carita lho. Enak. Ki Badar Lebda Irama lho. Enak. Lah kowe apa? TB sapa kowe? Ki TB Sepiarto. Tapi ora, mulane ra tau entuk job wong Sepiarto. Sepiarto mergo corona. Penting kan gurune O lho. Ya ora sembarang O kok iso luar biasa. Luar biasa. Tahun baru pada 2022 ini betul. Beda dengan 2021. Bedane Mas Yudo. Biasanya nek tahun baru mesti udan.
mesti Jawa, Ya. mesti banjir Betul. dan lain sebagainya. Tapi malam hari ini terang benderang berarti Gusti Allah ngridhoi Kanjeng Nabi syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Awake dhewe iki dungaren tahun baru wingi kok ya ora udan. Lho, ora udan. Aku nek perkara udan iki jane ra piye-piye, Mas. Ning siji jalukanku. Apa? Aja nganti ana bledek apa gluduk petir. Kok iso karo bledek karo gluduk kok kowe trauma sebabnya apa? Trauma waktu aku dilahirke mbokku ana ing alam Marco Polo kuwi. Marcapada, ora Marco Polo. Dunia Marcapada. Nah, pas aku ana nggone weteng Nawa Candra Dasamuka Dasari Nawa Candra sedasa ari Dasamuka ya Dasari sangang wulan 10 desa kuwi ning 10 dina kleru terus kowe nek ping 6 tanggapan ngene iki lho kok iso ya kuwi kan Nyuwun sewu anu Mas Akbar Pripun. tak critakne sejarah zaman semono iku rong ana bidan rong ana rumah sakit, ora ana puskesmas, aduh, eneke dukun bayi. Heeh. Lah mbokku kan ben pengen cepet akhirnya ngerabas liwat sawah. Lah kok udan riwis-riwis. Ning tengah sawah lha kono bledek. Dahir. Heeh. Mbokku semaput pelek, aku metu separo. Srut. Aku ning kono karo tingak, tingak. Jan dalam keadaan bayi ngono kuwi. Tenang jan koyo nyambik kuwi aku kowe. Tingak. Lha aku ana bledek biyanter. Dahir. Kowe kaget mencolot metu paling. Ora. Aku wedi terus mlebu neh serut. Dadi genep bledek ping 10. Iku mbokku jahitan 200, Mas. Kok iso lho? Lah perkara mlebu metu. Cengengesan iki kisuwane nggone Pak Barok kok iso. Lah ya ning nggone Pak Jenang Kudus iki. Iki kajate Mas Yudo. Nggih. Adalah persembahan disponsori oleh Ibu Sintia Jasi. Ibu Sintia Jasi Yang punya rumah makan Lumintu. Wes pon tepang kula. Loh. Yang punya rumah makan Lumintu Ibu Yamet Kudasi iku Pak. Ibu Sintia Jasi. Yamet Kudasi. Ibu Sintia Jasi kuwi sing pemilik rumah makan utawa depot Lumintu. Oh, rumah saku tuh Bu Yamet sing tok nggone TikTok kuwi. Yamet Kudasi kuwi. Dudu iku. Mulane panjenengane ngenekne ngene iki tegese wujud rasa syukur. Lak ngoten to Mas Akbar? Betul. Nggih, Rasa syukur la in sakartum la azidanakum wala in kafartum inna adzabi lasadid. Pucet, Pas TB pucet. Kupenge terus abang raine mingkup. Ah. Mesti aku angger maca Arab, dingkluk kowe. Sedekahul azim. Alah. Kok sedekahullah lho. Sapa gedhekke rasa syukur ditambah nikmate, sapa sing kufur ora gelem mensyukuri nikmate Gusti bakal nampa adab sing pedih. Wong syukur ki ora mung cukup diucapke tapi dincepne ning jerone ati, ditindakake kanthi pakarti. Lho, bengi iki contone wayang kulit. Sedekah rasa nyenengne wong akeh, sing gelem sedekah mesti mlebu swarga. Amin. Kok iso, Mas? Lho iya ta? Kulu makropin sodakotin gawe senenge wong akeh Sodako. ngapa? Kaken jenang jadi wong niku nek Kakek gelem Jenang Kudus. sodakoh kuwi mesti mlebu swarga. Ya. Napa to, Mas? Lho jenenge wong ya ora ngerti lagi belajar agama nggih to. Iya, Mbak Cangi kali Mbak Limbu. Wis sapa ngerti nek aku sering ngrungokno awakmu ngene iki ceramah kan ya iso pinter pancen lain sar. Alah. Gawe senenge wong akeh, swarga. Contone Mas Akbar. Ndalang nyenengne wong akeh iki mesti mlebu swarga. Sinden yoga gawe senenge wong akeh mesti mlebu swarga. Apa wae gawe senenge wong akeh mesti mlebu swarga.